Kabari lebaran saiki ora rame koyo taun wingi, ora ono sing salam salaman ramacit macitan. Terus iki pita tini yen ra oli sopo ninggone tonggone pacitane. Sopo sing ngenteke mosok diuntal dewe. Oh walah kok dadi koyok ngene peraturane, ora uli salaman karo kanca-kancane, kon ning ngumbah wae kon nutuli HP. Oh walah ayo podo diakehi nipotahe, nyuwun diparingi sehat sekabehane, nyuwun ning sing kuasa ben virus lunga sadurung tekone podo. Tuku klambi anyar, malah krungu kabar gawe ati ambyar, mangan tumbar kertas sak lembar, jan kudu nguntal dokar. Aku yo wis tuku pacetan, senajan kalung biskuit tak isi rengginan, kembang goyang tak campuri cipang, tambah stripping kedang. Oh alah malah jari leparane ora rame, kabari salamane kon podo lewat HP, kon ning omah wae karo nutuli HP. Oh alah terus piye iki nasib renginane, liwas aku stuku sak kaleng-kalengi, tak untali dewe, tak caploi dewe.